Yang kono Pak Is Pak Musilan, Pak Mariadi. Ngene Pak Dodok ki wis nganu wis ana ketua bocah. Ngerauman ya wis. Aku ngrumangsane duwe bocah. Iya perai. Aku teh sekolah sama. Jendela ya terus ditinggal ngejok pipa ya. Dino mau pangerane tak iki patau ya. Sebulan puasa. Itu kesel kamu tuh kayak karo Leo pergerakan. Cuma cikon. Jadi cuma istri kayo bar ajik. Wajik guys. Wajik apa wih guys? Lucu. Wajik Bandung guys yang dibuntel. Wajik ler. Halo guys, salah. Salah itu ya guys. Jekur. Kon jekur. Ombo ya tadi nih Pak. Ini sokang ya yuk ya. Pokan banyu kesuwan ngelek udah. Ngelemet, ngelemet. Kan enak. Pengundang wong lanang. Iya. Duduk kono malah, duduk kono malah. Ireng-ireng apa, Mbak? Kuwi tawon apa? Laler apa ireng-ireng kuwi? Anu paling golek ke balik sore. Tapi tenak piye wis kan lha yo karo ngompong. Mau jeneng kon kowe kok dibuke. kote golek ke wong lanang. Melok Mbah Hasro karo Rudi. Tanggone dhewe nyandak dhewe ya. Super, tenaga super. Aku tandur barang iki. Anu yo ora tayang saiki.
Padahal iki duwe es lho mbok yo mau ra nggowo.